Kira neng ngendi Gusti. Tak goleki kok iki wis nritip tekan kali. Kowe kira ngopo? Ya aku arep nyuci. Walah Gusti, ayo ning jora ngangsal nggo. Aduh ning kali nganggo sepatu kok ngono Gusti. Alah tulung, alah. Kira kepiye kowe iki lelakon uripku. Gak ayo, nek melu tak melu adus. Gua lo kae wong ning kali. Aduh. Alon. Nek kepleset mah jungkel bathukmu kok. Mating penyonyo. Ada tak cekeli kene Gusti alah. Nyai tangane monggo. Alon. Alah, talah le iki gur arek ngeterke wong adus lho wong niki. Kae, wokeh banget. Walah lah banyune ki ra mili yo, Lek. Ya ala kowe. Aku yang terbuka. Lah yo gek wis kok gue iki yo. Aku coba tepat terus. Lah ayo kok. Halo Mbak Ayu wis. Ya awan. Mbak jangan sang loro. Lah ayo kok mah. Sabar. Yang sik jeng. Tak. Memang kesian nih ora waras. Alon, dia. Bu. Alon ya, Mas. Ora kuat. Tajam malih. Kayak gini. Apa? Delok ngomong delok. Rapat kowe sak ning omah. Terus lah kowe karak nang ndi? Sayuran, Mas. Oh, alah. Hah? Aku lo masak. Ora lah kowe karak nyetil ngono karak nang ndi? Sana terus dia sayuran, dia masak. Oh, alah. Kowe wis asis sidone wis werna-werni esuk-esuk nang pelangi. Jeblane nang Pelangi ramen sore, sesuk ben pelangi. pelangi apa? Untuk aing mata. Semire wis ganti saiki. Kanggo apa iki? Miranda. Lipene. Aku wis ora kuat guyu gek minggat to. Ana wong kok. Walah. Ayo to. Malu ngedeke pasir ya? Ya, Neng ligo neng mburi lah, neng ngarep neng koncoku galo, neng mburi. Ya. Ora gak ayo kok malah. Enggak yo. Kopi lagi munggah. Wis ora wis gek munggah to. Ora to. Gak ora. Lah soalnya neng ngarep neng koncoku kowe neng mburi wae. Ya kowe semunggah. Yo, iki ungkano yo. Yo. Lah dia nek ngarep kebak kok. Gelem ora? Yang ben kowe iki ben ngerti ngrasake wong nyambut gawe golek duit ki ngene iki. Gae munggah. Lah kopi aku anggotan kono sobek mburi. Supek. Kayak ora gawe tau gak to? Aku langsung munggah yo, Mas. Yuk, cekel ayo tak unggahne yuk. Tak unggahne. Gae. Gae. Delok-delok dapurmu, kamarmu ndi kaya ngopo? Berantakan, urung tak sapu. Delok ana wong kok le. Nih, Ndi? apa? Oh, iki kamare. Oh, iki kamare sapa? Menaku. Perawan ngendi? Perawan klepuk. Perawan klepuk. Kuwi iki berarti tempe pengok nemplek nang bathuke dodo. Apa artinya? Sesuk nek rabi entuke rondo. Lah arek apa? Pengenmu apa? Yo sing rondo lah. Senengmu sing kaya ngopo? Sing gedhi. Ndelok aku pengen ngekelin arek nyopir. Wani ora?
Ya insyaallah wani, Mas. Iki tenanan lho aku tekon iki. Una wek ngaji jegur ya kowe ngerti dhewe. Ayo, kepiye? Sing jegur, akan wong lanang iso nyopir. Ya aku tak tekon. Nek nyopir kuwi duwite arek tak nggo ngopo? Ya cukup oke lah, Mas. Heeh. Kebutuhannya oke. Wong Iya. urip jenenge ya wong urip lah, mesti kebutuhan oke. Iya, terus Dino kan mangan duit kondi nek ra nyopir kerja keras iki. ning kowe kudu iso nyopir iki. Nek kowe ora iso nyopir, engko kowe disio-sio. Ngerti ora? Ngerti, Mas? Ayo jengkelin naikkan. Aku ora kepiye. Wes. Ayo. Kepiye? Ayo. Kepiye? Kepiye? Mas. Lah Mesine. adek nolek gembredek. Bitarikan personal nge, tarikan. Mundur. Iki lho sing putih. Iki. Nah, tarikan mundur. Piye? Pisan wae grek. Nah. Betul. Pas maju nang pisan. Wes. Remen to, remen iki, remen. Lah ya set. Mas. Nah, ora apa-apa gek remen. Aku mati ya, Mas. Gek dikontak. Piye? Bek to kontak maju. Ora apa-apa. Aku mati ya, Mas. Ya ora apa-apa. Naku iki mergone ati ora bakal owah tekan Malang City Producer yang manis siapa yang punya yang punya yang berharga yang semoga tak pernah berpisah berdua selamanya. Agak cara-carane nek diibaratke menungso ki rada nyeter. Terlalu menor. Heeh. Nek kowe kan tak ibaratke hewan. Kok iso? Lah iya. Hewan. Lah iya lah wong yo kepiye arepan. Yo kanane kok. Iya. Aja mlerok-mlerok kok nyeblorong ngatian. Mlerok-mlerok. Wis. Golek sayuran to, Gus? Heeh. Wah, tak kira rak tuku opo. Ya sayuran lah. Lho. Oh, nek jenise hidupmu wis kan biyen kok ya do ngono iki. Iya, emang dasarnya hidup ngene. Orang tidak nganggu hidup palsu. Heeh. Hidupku wis kon iki, Mas. Oh, Alami gitu, alami. Neng ora anu to. Ora dari tak gawe-gawe ora to. Ora iki alami iki dasare Nah, kan bilang. aku seneng kowe pokoknya aja neko-neko alami apa enenge Mas Sandang iki lebih nyaman begitu dan lebih suka kamu natural. Iya, Paham? paham. Nek ora paham iki tak joroke ning ngono kuwi. Pilih ndi? Ya aja ya. Oh, yuk kicit. Keramas ta kowe? Heeh. Nganggo apa nek sampune nek ngono kuwi? Aku ganti-ganti, Mas. Ora mesti acik to. Ora. Ojo gonta-ganti nek ketumbenan. Kegel glu kek. Keluar. Ya bisa anak kepiye yo. Aku anu. Duh, jangan no terong ora apa-apa. Heeh. Wis senenge sing terong gede apa terong cilik, Duh? Oh, terong gede, Mas. Sing tak aja bengkong.
Ukur gila. Nek terong iki bakule iki. Terongnya nek sing lempeng nek sing ora, Mas. Iki piye, Mas? Gede apa cilik? Wis sedengan do. Oh, karenamu Cangkemmu. Lu sambel terong gek karo anu enak banget do. Heeh to. kayak warna terasi to. Lah iya. Sak edo nang anu orang tempe. Tempe. Iki apa do jenenge? Iki lho do. Iki lho. Iki lho enak Iki iki. bonces, Mas. Hah? Iki bonces. Bonces, Mas. Nek kena sinar matahari kok belang ngono rae. Gua kurang guyu. Kuwi lek tutukan kuwi. Apa mau ya? Apa wae ya? Karo apa wae. Kelas 5 kita tempe ora ki, bedane. Waduh itu. Ya Allah, kuatlah imam saya. Anak kau ini kena kepiye? Di kono jeng Sapa lek? jengkeli. Ya Allah. Jengkeli ora. Ya Allah. Ini tempe busuk. Nah, kuwi lho jeng, iki kepiye to ana wong kok. Ngrogo ora ngrogo tempene bakule lho, kok tempene bakule. Oh, jengkeli. Suwe-suwe tak kelek kene kali. Iya. Cepat. Alhamdulillah rezeki dari Maha Kuasa yang sangat besar. Aku sekarang bisa renovasi rumah. Ini juga berkat keluarganya Mas Andang juga, berkat Mas Andang juga aku bisa benerin rumah ini. Tuh, ini lagi mau dibenerin. Iki bakule sayuran. Wis. Mas, tuku sayuran, Mas. Iya. Lah kadek iki saiki nyambi-nyambi. Hah, pokoknya tak sambil aja, Mas. Lah iya bener. Kowe iki kok gek tuku ra gek do maling lho iki. Ono ngomong bakule ayune kok ngene kok. Ayo do milih ndi? Aku anu, kerupuk bae tak nukokke simbok. Kerupuk. Kok pira kuwi do kerupuke? Iki 5.000, Mas. Pira? 5.000. Oh, 5.000. Jika siji kuwi. Siji wae. Sing putih. Heeh, sing putih. Ngene kayune nek parjan ya kae iki. Kaya dodol kok kowe iki. Oh, sumpah her. Oh, Gusti. Deo, mangga, sumpah dodol tuh. Heeh. Yo ala, iki sekon ngendi? Aku kok ngono. Ora balik, Gusti, aku kaget. Lah hari kita iki sapa her? Dodo Agus, lah karo sapa kowe iki? Karo bapak jeneng Allah. Oh, alah, jen. Yo alah weteng loro. Yo alah, nunut aku apa piye aku? Arek ngene lek tumiran. Omahe lek tumiran ngendi? Akan kaya tanggaku. Oh, alah njikok kayak kayu. Oh, jiko kayu tak duwi yo, Mas. Ya kayu nek arek nunut bukakno ya mesake. Sora terus. Dolan neng kowe reget neng mburi wae ya. Mana apa lagi desa iki reget sekolah. Ya karo. Bisa munggah dhewe ora? Bisa. Alon-alon. Lah kepiye? Nek ora tak nuruti lah, ora mlaku kepiye sik adoh mamu ora. Yo, apa ning duwe. Ayo munyuk gak ketok. Ketok. Lah kepiye kok ora nggo kono bae. Nggo kene bae. Lalawidi Mas Nina Sabir semangkane Rasa yang kan Jasa cinta ucapan dia raja
Sambung. Kok iki? Wong kok nang ndi kur ketemu demit. Ya Allah, iki teko apa? Iki teko minuman. Walah, wong kok saiki ayo saiki kowe iki. Masa. Tenan. Mar parono ndelok pokokmu. Teng pleketan. Iki lho wis pangan korep apa ya kowe iki. Walah. Kuwi lho. Minta apa kowe iki? Kowe biasane nggo sepatu jenjet ora nggo sepatu jenjet kowe iki? Males panas. Lah yo sampe ngono kuwi mu tenan malah multi talent kowe iki ngono kuwi iki. Aku ki arek nang ngene kancaku. Yo, minumanmu kayak taksi kowe. Enak le wadake. Lang minum kowe yo ora ana keterangane kok. Nih, aku. Ya wes yo. Ya. Salam Gusti, Mbok. Ah. Tak. Ansek. Pagi sayang. Kuntul. Waduh, iki namanya. Assalamualaikum. Salam, Mas. Kowe iki ngopo iki, Dik? Cara masak. Masak apa? Cara ngoseng sawi wae. Ya ngoseng sawi. Waduh, ana lombok cahi. Iki apa, Dik, iki jenenge? Iki lho. Lombok, Mas. Lombok iki. Ki bawang ki brambang. Oh, aja anu cerak-cerak kok ndek pedes matamu malan. Ora, Mas. Yalah ya Allah, jan kok kowe saiki tambah ayu tenan aku ki. Suwe ra tau kepethuk kowe lho. Masak, Mas. Tenan. Sumpah wis tambah glowing barang, bathuke barang yo tambah ombi. Iya lah tenan kok. Sumpah wis aku ki. Masak apa kowe arepan? Ki ngoseng sawi wae, Mas. Sing sawi. Iki apa jenenge? Iki. Lading. Lading. Iki. Telenan. Jenenge apa? Telenan. Telenan. Iki apa, Dek? Iki. Sawi. Sawi. Wah, iki apa? Tempe. Oh, kowe ndek tempe ora? Duwe. Ya, semua. Ya lah yo. Ya. Nah, ini mau cari apa ini? Tali batu. Oh ya, batu. Keprus. Iya, semangat ya, harus kerja. Nah, wis kayak diangkat. Ya, harus bekerja ki harus begitu toh. Ayo. Ayo. Sanggahke ora? Aduh, berat, Mas. Ya kuwi Pak, lho Pak, dunggahke isan, Pak. Dunggahke isan, Pak.